Sugeng dalu berkah dalam Gusti kagem kita sedaya. Sugeng pepanggihan kaliyan keluarga besar Suwargi Rama Sudiatmana ing YouTube channel Geguritan Rama Sudi. Nderek tepang kawula Dias putra mantu nomor setunggal saking Suwargi Rama Sudiatmana dipun suwun adik-adik nepangaken karya sastra geguritan anggitanipun Suwargi ingkang dadah irah-irahan duit. Sugeng midhangetaken sampun kesupen paring jempol utawi like ugi subscribe. Monggo kula dherekaken. Duit bocah kok duit wae. Aku rak wis kandha yen ora duwe duit. Besok yen aku duwe duit, kowe tak wenehi. Bocah mangsuli. Besok durung karuan duwe durung karuan menehi. Prelune saiki wose kowe kena njaluk apa wae. Saliyane duit anggere. Amarga duitku yen sethithik cukup, yen akeh kurang. Mongko kowe sithik tak wenehi sethithik. Duit kuwi bisa dadi bendara kang kuwasa serta batur kang setya. Duit dadekno batur, parentan amrih dumulur. Duit aja nganti dadi bendara kang marintah nguasani jiwa lan raga. Bocah mangsuli. Kuwi teori. Aku njaluk duit saiki. Yen ora nggawa duit, aku bali. Ora tampa rapot karo kanca aku risi. Ora sida jajan ing kafe Yuting. Bocah aja gawe perkara sanadyan duit iku minangka sumber-sumbering perkara ing alam donya. Nervus rerum garindarum pecunia. Mangkono filsuf Yunani ngendika. Bocah meneng wae. Wong tuwa kodeng krungu filsafat ora mudeng. Lanjur kepiye? Ya wis ngene, iki formula panglipure. Do it. Mengko rak dadi duit. Monggo ingkang kersa nguri-uri kabudayan Jawi paring like ugi subscribe. Matur nuwun. Sugeng dalu.